Angger seneng yang ngalem, ora seneng yang ngalam. Ora sadire kok nak kuping. Wong nyong bubar ki angger adan subuh ya nembe bubar. Mau bagi nang kroya adan ya bubar. Aki segasik-gasik ya jam 4. Punjul nembe bubar. Ngerana isu ngomong nanggap dalang kuku bubari jam telu ya. Kondeleng jam dewek, siki jam pira. Mulane hayo biasa. Antara pro kontra itu hal biasa. Dialala ya men, mengko ngerti alala keseringan mengko kan dadi apike. Apa ya gare diteni ngono. Nyong disukna warna-warna ya ngono, mengko dadi keselen dewek. Biasa iki. Iya, arep disukna warna-warna nyatane nyong ya panggungane ya penuh. Nganti sura ya wis rapet. Ya iya. Pepeling-pepeling digarap tantos.
garing pepeling nang ya cocok banget ke pepeling wetang pepeling gue pepeling. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katuran dumateng Bapak Tunto sekeluarga kali Bu Sumaria. Ibu Siti wong no lagi ngetes kupingnya pada jane wong yang ngerti. Ibu Siti Sumarsih. Iya sih ngasone dadi cari. Aku jane bisane ngomong anak nunuk reng. Aduh aku baru saja saya bikin huru hara aku reng. Aku dilalan numpange bis medune nang arep stasiun. Aku arep numpang apa wis wengi dilalan nang becak nyong nyang becak. Wah, nyong gawa anakku cilik nembe 4 taun. Mas becak tulung dateng dalane Pak Tunto pinten 20.000 Mas. Nggih mun boten apa-apa mangkat timbang kula telat. Lah kula gawa anak cilik niki mbayare pinten Pak? Ora usah bayar niku gratis mawon. Nggih, pote tunggang nang becak nyong mlayu nang jejere becak. Bareng tekan kene nagih duit teko mae lho nagih kepripun sih? Lho terus 20.000. Sing 20.000 sinten? Bocah cilik jere gratis nggih pote numpak kula mlayu. Malah reang dilala. Ketemu salah kaprah kowe. Kayan dilala nang kene bojoku wis ndi sithik kebangetan banget. Kowe karo satang ngene kene menyat. Bojomu ndi? Tomat bosok. Entong sih den ayu-ayu, koe mbok jejere sih den setengah bulan ora bakal ketularan. Ndek bae semeno. Ora kowe oleh nang endi bojo kaya kowe, Mas. Nang petarangan anu ndok 7 sing 6 netes kaya sing ora netes piye. Nyong iki darani ndok. Ya uluk salah. Lah anggar tetesan ndoknya tetesan ndok apa? Ndok kuda. Kuda apa ya ulah kano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Karo Pak Tunto. Ini meneng bae lah. Karo Pak Tunto sing ajone nang komando rayon militer. Oh, Bapak Tunto. Mau sini kok nak si ciblek pantai. Aku ciblek pantai. Aku kan begitu medun sekarang becak. Kowe mau sing medun anak kunyong karo numpak becak. Iya, terus ciblek pundi Pak Lowo? Lho, kula wasane pun lagu. Aduh jan melasih banget ya bocah. Nang opo sih? Jane atek tutur nang nyong. Lah terus kan ngimu blumbang pirang-pirang. Blumbang akeh lele dumbo nek lanang tok lah kan go wadonan dumbo. Go wadonan dumbo. Rika iki aja pelecehan loh, Bang. Pak Tunto sing ngendikan nyong karo apa? Pak Tunto sing nanggap yang masalah kuku. Ora ngerti kok ora ngerti ora cerita. Pak Tunto kok ora kenal, ora kenal. Wong Pak Tunto kok ora ngerti. Sinang koramin. Orang kenal, orang kenal. Malah dah gue. Mula ni gaul ya. Orang gaul berarti black. Pak Tunto, kau rupa dah kenal Rika kabeh. Gue jadi nyurati nyomping ting. Nyurati sampean black. Lah malah jadi nyurati ya SMS. Anu nyurati monine prime. SMS. Oh SMS. Lagi kayak cucu kayak lower. Surat menyurat singkat. Lah kon balesi apa ora? Nyong ora balesi nyong ping 7 di SMS nang Pak Tunto. Nyong ora balesi. Kenang apa ora balesi? Wedi tulisan kuala. SMS wis sangat cetakane koplok. Oh iya. Ge kaya Rika ki urung kenal karo Pak Tunto nyong wis ditelepon di SMS ping 3 hajar. Pokoke nyong wis kenal dhisik temenan. Ngomong apa Pak? Anu nang SMS ngomongnya kepriye? Oh nene kados niki. Kepriye? Ciblek kowe maring nggonku maring Buluk Payung iki kene. Buluk Payung kowe. Temenan. Nyong kan anu mlebung salon. Iya. Nyong dandan. Nyong rambutnya tek lenceng nah. Salon ngarep bae. Iya. Bener bae salone bodol. Ora maksudnya salon kecantikan. Nyong kan maune rambutnya kaya mie. Siku wis lurus. Lah seniki tek lenceng nah. Apa jangane blonding? Bot-bot arep ketemu karo Pak Tunto ya, Blek. Kula arep ketemu Pak Tunto seneng banget. Iyo, Blek, lah wong rambutnya be kaya kiye, udah men dari disemir kaya kiye. Iya, malah ngode nang bataan kowe lha iya. Lah yo mung kempani Rika iki. Lah nyung temenan ya, terus nyung mari ngene, bareng mari ngene wor. Jan aku seneng banget Pak Tunto kiye. Pak Tunto dilala pas lagi ora dinas. Nang dalem. Nang dalem. Lah ibu cari ke. Lah ibu cari kan pas nang balai desa dilala nang kegiatan sore kuwi nyung maringane iki jam 2 wae iya jam langkau kok
keblus mlebu omah. Yo mlebu. Kula nuwun Pak Tunto, yang ini mlebu. Temenane digerit tangane. Kok dicekel ta? Kok tangane dicekel? Tangane dicekel nang Pak Tunto rasane merkincing banget, War. Seneng banget yo ngimpi apa mau bengi. Iya. Nggih lah terus barang kaya kuwi, kula kenapa Pak Tunto ki ngene mumpung nang omah ana nawong. Ibune tuh di baline sore ke bangko dure kan jam 5 bu cari lah terus nyong nang jero nanggon ke ruang tengah ke lawangnya ditutup bok anak aja melebu dan ditutup lawangnya ditutup iya kok wong loro antuk nang jero mah wong loro tinggi terus kebelibet lah terus teman kula kenapa Pak Tuntun batine nyong di sing plesir ya bu ya kayak ngene singe tepen jatuh ngeblek kayak gue nyong ya edek tuh nyong jejeran kenapa Pak jangan gue rasa nama karu-karuan kayak ngomong nama langkawongan aneh nyong karo kwetok kayak gue Pak Tuntun kan orang karu-karuan pakai nenek kayak apa kan nenek aku lah pakai nenek kayak di lah pokoknya apa ada lah iya sepoknya ke arah sana terus kenapa Pak kayak namburi tiliki kumbahan kok rasa saham pirang-pirang kere cerita gue sih bermanfaat apa sih ilmiah wong babu kok digawa-gawa lho ya orang kayaknya berarti kayak Pak Tunto seneng bagi-bagi rezeki orang-orang carane wong kene tok nyong sumpiu jadi bagi-bagi rezeki kayak oh, Pak Tunto ke kondang biaya ini kepenakan mas berarti ini tinggal las-los kaya dene kena darah ini kaya manuk kaya manuk maringene mulane kancane pirang-pirang apa iya kamune kaya laron saking akeh kamu memang orang ilmiah manuk apa sih mabule dhuwur banget wah gue pikiran ilmiah ke manuk apa sih mabule dhuwur pisan manuk lang perja salah mabule dhuwur banget lah manuk kuru-kuri salah mah bule dhuwur banget bleh manuk cucak robo dhuwur banget si manuk apa? Ya manuk dablek jadi manuk dablek ya kan dhuwur banget ya manuk lah orang urus mati yang mau ya jajal war kayak masalah manuk ya war ya manuk apa? Si nyemplung nang banyu suwe banget mati-mati modar apa itu kemarin manuk serwiti ah ya ora manuk serwiti kenang baju tuwil dengan langsung mabuk manuk emprit utuh manuk gereja ora manuk apa pengen ngerti ya ya manuknya mau ngara wedi kaya udah manuk tolol lah ya kok simpatik cerita manuk nyoni ngomong gak kerika miki ngomong oh tadi kelingan jamanet keluar karo ciblek reyang gara-gara manuk kemen dodol ya kaya udu manuk bre kaya apa? Jenenge titit ya orang kaya sih jenengane manuk udah bisa gue nyemplung kok orang mati-mati kepengen ngerti apa? Nyemplung bareng mentas kurip maning asalnya lagi manuk lagi ngenduk ya nandoknya ke manuknya ya nah pira nyembuh nyong ngerti orang karena kali serayu ngomongnya soal wedi ya asalnya apa bojone nyong kan tukang ngarai wedi jadi ngerti iki ana bundutan Mbak Ciblek oh nggih napa saking bapak ke ibu Carik Bu Siti oh ibu Siti nggih lah Bu Carik ngersakan lagu klasik Mbak Ciblek napa ngersakan lagu klasik oh, nah, sineman ular kambang sineman badai nyekang ya Chandra Birawala adine Pak Dalang Kuku apanya Brad? Adine kena apa-apanya kena oh iya ya kayak nyong iya nyong pelawak ya kena bojone ya genep iya men jadi genep tentu anggar kowe Brad apa? Anggar Chandra dari bojone nyong liat patut cibrek dari bojone nyong lu nyong ya orang papa dah sih kenapa aku lah kurang ala keprimen iya lainnya sih karo Chandra mbok ke dijejerna kue wong loro kue ibaratnya ya blek iya kue upama sendok kayak sendok teh ngerti ya sendok micin malah nyong karo Chandra anak sing anu ngomong ngomong apa jadi kayak Chandra karo ciprek jejeran kok kayak sing nang TV kayak apa kaya siapa? pucuk ayo
banget. Brose ambane ya jan. Ora kaya grupe nggone Mas Dalang Kuku Chandra. Oh jelas Chandra Birawa. Brose ambo-ambo kaya gedunge dah jan. Oh jelas ambo-ambo sampean ndak ora de bros. Oh tuku kena ya Mas. Pepreta mari keluar kon tuku kena kuwi lanangane kuwi jan. Oh ngesuk kok tuku nang kene. Main gon kuwi pirang-pirang kelapa gawe batuk. Mereka tak karo nyong pelecehan banget lho. Ya ora pelecehan men tambah. Kirane nek wis ora seneng ngomong bae pegatan ayo. Ngapa sih jare-jare enggak takut kaya gono. Terus barangane Chandra kaya kowe apa? Wis ngono ribut pegatan ya kene kene. Karo Chandra apa nyong kurang ajune apa karo Chandra? Iya. Nyong jeles nyong. Apa? Jeles. Bahasa gaul kowe. Apa? Enggak iya kaya cucuke piye. Nek memang kamu kepingin pegatan, silakan. Gono gini bagi. Gono gini bagi. Lu ya yu bagi ngapa sih Mas Dalang Kuku? Dalang terkenal wis tau tindak nanggone nyong. Umay, mbok ora umum. Iya, wis luar biasa. Tindak gono gini wong kawinane wong loro antara saya dengan kamu. Ya yu, ngapa sih? Kae kamar tengah mebel sing gawa banget. Mebel sing anu sofa. Sofa karo kursi pojok. Kae nyong ngumpulna duit anu melu Pak Kuku tak kumpulna mbok tuku sofa. Kae mburi sapi loro wedhus telu bagi kono gini. Ya yo bagi kono gini. Ya wedhuse telu. Wedhuse telu. Sapine loro. Oh ya kae nggone nyong. Sekan kakine kae. Wong ngomong blek meneng ngarepe bojo tek pawiti kae sapi karo wedhus. Ya terus kae mburi anak kiri gudigen glek. Anumu. Aru dia apa Rika? Ya Black, kaya tempat tidur sing tingkat kamar tengah. Kaya nggone aku dia risan wingi. Tempat tidur sing kamar mburine. Kaya anu bani wingi kan sing dapur. Dingklik mburi sing nang dapur. Ya nggonmu. Kaya kelompok orang tua nasi ngapik. Ya nyong ngapik kabe. Ayo nak no, ular kandang. Ting tingane gendeng ting jeru penora. Keliru meneh. Nah. Enggak salah di pangapura ini lah. Ya, enak. Nani. Tirta, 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 Yeah.
lagu ini saya persembahkan buat yang punya hajat ya. Mas Tunto, Mbak Siti, Mas Bro, Ki ya. Dalang Seming, kapan ajeng pentas mali? Ya. Semua penggemar Ki Dalang Kuku dan kancane Dalang Kuku kabeh ora diwiji-wiji ya. Sing nang Facebookan. Selamat menyaksikan. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kepada yang terhormat Ki Dalang Kuku serombongan, semoga selalu sukses dan selalu apa ki? Selalu sukses di udara. Amin. Ya. Surat ini datangnya dari Mas Giram Subiantoro, S. Maryun Santosa, RT 5W6 Jalan Serayu, mau minta lagu Janda Enggal atau Randa Baru. Lagu ini Janda buat baru. Gio Jalan Kebokan. Kebokan? Hah? Jalan Kebokan? Jalan Kebokan. Non? Tulisannya jane apik. Jalan Rebutan. Ya tulisannya apik. Anu, ini ngangel di waca lagi ya. Anu goblok sing maca. Jalan Kebukan ya. Pacar lima langkah. Lagu ini buat Bapak Ipung Jalan Penetesan. Ya. Oh ana sing dikebuk, ana sing penetes. Siji lima lagu ini buat Bapak ya. Satir Jalan Tambagan. Di Jalan Tambagan. Oke sih, Non. Tambangan lu ngomong banget lu. Tambagan. Oke sih, ene tibang gledak. Oh, lho sih. Tambangan itu lengup banget. Ora tenggong lor lagu ini buat Bapak Kasifan. Iya. Atau Johari Jalan Ragil Kuning. Jalan Ragil Kuning. Kuning gue tegese mengku kanthi wening weningi ati sing nembe di sunati. Sunati cepet mari. Ya. Pening sampun lagu ini buat Bapak RT Dangin. Ya, RT Dangin. Jalan Cepaka. Oh, Pak RT siapa? Dangin. Oh, yo ge mertua aku. Mertua aku wis mati. Kalau-kalau. Dia jalan Cepaka. Cepaka. Ron. Cempaka. Oh, M. Iya, tulisan. M tiba si GM. M. Selamat mendengarkan. Ya. Terima kasih hormat kami Giram CS. Nah, kowe dibaca jan ngisor mbok ciblek. Dan ini tolong bisa ndak bisa ciblek supaya membawakan sebuah lagu. Ya. Tuntutan ya. Bisa ora bisa kowe kudu nembang. Nembang apa? Apa sih? Ya karepe kowe kapan apa lagu apa bae kenal? Lagu apa kenal? Ya senengmu. Tapi kae apa to? Mana nyebobor seneng gue penting penjoto. Monina ora apik. Kae sing sing. Ora lah ora seneng. Kepengine. Kae bae kae sing kaya anu kaya apa jenenge? Panci dikurebna. Kae jenenge drum goblok. Iya, sing drum mereka ya. Kowe nak kowe nembang ya. Ya lagune apa? Lagunya kapan-kapan. Para disengaja sekalian, sengaja kami bawakan penyanyi yang datangnya dari kuburan. Ah, sekan Jakarta. Dari Jakarta, dari Jakarta Blok M. Dari Blok M. Ya sih gedung dhuwur banget nih, kowe mburine lho. Oh, ya. Ya. Dengan sebuah lagunya Kapan. Ya. Ya, ini perkenalkan ya. Saya namanya Sahrini. Ada sesuatu, alhamdulillah. Iya, Sahrini ya, Blek. Sahrini, jare asaan omongan. Iya. Sorry. Ini termasuk artis kondang ya. Iya, senyumnya gimana, Blek? Non. Iya, senyum. Iya. Sahrini. Non. Lah Sahrini, Mbok. Sahrini, iya. Alhamdulillah. Hei. Kapan-kapan? Oh, beres. Ya, wong nyong penyanyi kok. Iya. Jerawat tembak bisa kirim mic. Nek, apa kowe? Nyong penyanyi orang mung sikit tok kawit cilik. Kawit teh sinau weteng ki nyong bisa kirim mic nang ramane. Kowe dikirim mic? Iya. Wong ngono dikirim sampo. Iya, yo. Asik. Ser. Iya. Kapan-kapan, Blek? Kapan-kapan? Iya. Hey, sir, asalole, ha eh, sir.
digalakaken, Brek. Lagu daerah apa lagu Irian apa Maluku? Lagu Padang Banyung nang Padang Ganu rong bulan sok. Sampai nang. Maksudnya ngemeti sok. Iya. Lagu Padang, Brek. Lagu Padang buat Pak Tunto sama Ibu Siti. Iya. Sih. Iya, lagu Padang. Ya, oke. Okay. Oke. Okay. Nyatelos nyaleng nyare suleken nyatelos nyaleng nyare suleken telos nyaleng nyare suleken kenora ditapui lah korang masa sarinya ditapui ditapui kor lang lagu Padang nyatelos nyaleng. Wis koran ganu-ganu. Wis undutan iki janda barune dipinangani bae. Wis iki karo Nur ya kagak ngatek. Mbak Nur wajah. Janda baru anak kakunge Mas. Janda baru anak kakunge. Anak kakunge? Wah, sudar kon ngatek sudar. Ini juga penyanyi terkenal datang. Anggur ora ngadeke mengko, mengko ngadeke mengko. Oh, ngadeke mengko. Iya, mengko. Iki sing penting sing dene sing adat janda baru nih. Ayah, kaya ngapa? Netes. Atus, asik. Iya, serba. Dekat-dekat, dek, dek, dekat-dekat, satuku dekat-dekat. Nani, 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 nani.
Dan seko saya belajar apa jaluk lagu gelang alit harus gelang alit ya mau apa sih jaluk lagu saya buku gelang alit kising duma sing jaluk dar gelang alit kudu kan wajon oh suara apa sekali-kali lanang lanang be apa ndak kecek bikin bukan gelang alit ya lanang terserah kali bagaimana MC-nya angger si MC-ne bisu lagu gelang alit kepri be Duh, Pak Guru kok berkur. Masa kaya kue? Oh, gelang alit kan ali-ali. Masa apa? Yang berkalung. Kalung. Kalung. Kegelang. Burung sempat. Tayang ngapura. Burung-burung sempat ngapalakan. Dun sewu, ngapunten. Ya wis ganti, orang-orang ganti apa keprimen. Ya wis lah, terserah sudar ngono dah. Ya unun, Pak Ngapunten. Pengawan sore ya kena nah. Jun Pak Kapunten, ya. Awit gue mereka dering dering sempat ngapalaken, awit saking ngeduwe petasan, saking beledeke ya dah, saking beledeke nganti ya. Orang sempat ngapalaken. Mas Udar, dalam. Kayak umai nang kana sing nang ngapai dalam menang kayak dari gue marah pengen Ya lamun kayak umai ngger kuburan. Yo pengawan sore darah. Jawab. Lakonipun pengawan sore, sugeng laras lan sugeng minggah. Thank you.
setyo nenereni nenereni Let's not deny.
Wonten maning Sudar Balaknap. Engko sing Sudar mengko terakhiran dari Mas Klawar. Kripik gedang, kripik telo, siti dang latone rata ya. Nggih. Nangger kelajut malah ora apik. Nggih, ya wis mepet. Sowan teng mriki panjenengan sak gotrah wonten klenta-klentipun atur. Wonten kesalahan sing disengaja utawi mboten sengaja. Nuwun sih agunging samudra pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngadek ndra. Kandene karo Dik Hidayah kena gulu pedhot dar lagu pamungkas tantos.